Dawuh kula tampa mung puja pangestuku tampanon. sangat angin kula nampi dadosaken jimat kula Kanjeng. Lungguh Kang Prayoga. Ngestaken dawuh. Dateng dika Bapa Guruan Susah. Angger Dipati Tunggul. Sarawuh panjenengan kula ngaturaken sungkem. Tak tampa munggahe bali pangisening tuwa ing datang panono. Kula tampi mugi dadosaken jimat. Sawetawis lenggah ingkang prayoga. Bali marang sira Patih Tunggul Pati. Dawuh katimbalan Kanjeng. Sawise katata lenggah ing ari kalenggan iki panjenenganku kepengin mundhut pirsa kepiye swasana ing Kabupaten Penarukan. Sawise aku dadi nakodane utawa lis kendhalining Kabupaten Penarukan Tunggul Pati. Duh Kanjeng Adipati Tunggul Wulung. Sesembahan kula nggih punden. Iya, Kepareng matur menawi lepat nyuwun palampun dalem. gedhe pangapuraku tumrap sira Tunggul Pati. Anggen kula naliti. Oh kawula wonten ing Kadipaten Penarukan. Wiwit pucuking harga. Lumerek wonten ing Karang Pradesan minggah wonten ing Kitaraja. Sedaya alipun para kawula wonten ing Kadipaten Penarukan. Menika ayem tentrem gemah ripah loh sinawi. Murah sandang dalah papan. Iya. Mubra mubru pindhone labur mati. Basan murah kang sarwa tinumbas, subur kang sarwa tinandur. Menika alipun kawula wonten ing Kadipaten Penarukan. Runtut anggonmu matur. Kuwi sawening Punggawa negara sing pancen kudu pinter ngolah sastra utawa buku. Tunggu Kang Prayu. Istana dawuh. Tunggul Sekti Paring dawuh kewajiban diaturan. kepareng kula matur Kanjeng Adipati Tunggul Wulung. Anggen kula jagi parigolan sakmenika boten wonten ingkang nguciwani. Mbok bilih sak wanci-wanci wonten pawangan Pat Manca Negari badhe gegembel kawibawan panjenengan boten usah kuatos. Panjenengan kula atil lenggah ingkang sakeca kula kiambak sagah dados bentengipun negari. Aturmu gawe bombonging penggalih. Inggih. Kowe bener tenan apa ora? Nah, Apa mung kowe kego wedi? boten Atur ning pengarepanku. Yo sing tu aturke sing apik-apik wae. Tenan. Nggih, Kanjeng. Bagus. Tunggul Yuda, Nggih kula Kanjeng. apa bener ature kadang Tunggul Sekti? Oh ngaten nggih. Nyuwun sewu Kanjeng. Napa ingkang dados ngendikanipun kadang kula Tunggul Sekti sak menika leres sedaya Kanjeng. Ngono. Nggih. Lah kewajibanmu yo ora lirwa ngono apa piye? Boten nyuwun Tuladhane kowe kewajibanmu apa? saderepun kula matur, kula ngaturaken sumbangan. Iya. Angin kula ngayahi kewajiban menika. Kula wedah sedaya magangan. Sak menika sampun trampil cokat-caket lan saha tengginas. Sewaji-wajinipun wonten pawuhan saking Pat Manca Negara ingkang badhe gawe rusuh wonten ing Kadipaten Penarukan. Panjenengan ampun kuatos. Namung cekap kula golak-golik senopati dados cucuke Ayuda. Supengmu anyar le, lagi le. Nembe tumbas. Senopati Tunggul Yuda pancen bagus. Nggih. Tes wae saka salon ngono apa piye? Boten Kanjeng. Boten. Ora. Nggih. Tunggu sing prayo. Estu aket dawuh. Dateng dika Bapa Guru Walangsung. Angger Dipati Tunggul Wulung. Tuhunipun sampun sawetawis dangu. Kula badhe miterang dhateng panjenengan. Nggih. Bapa mungguing tata pamrentahan ing Kadipaten Penarukan menika kalebet andhahan wonten ing Kasultanan Demak Bintoro.
lotan bedanipun kawula wonten ngersanipun Kanjeng Sultan Trenggono. Ingkang parikedah setahun sepisan asok gelondong pengarang-arang wonten ing Kasultanan Demak Bintoro. Nanging saben-saben kula badhe sowan, saben-saben kula badhe asok gelondong pengarang-arang setor pajek, nanging bapa langsung tansah nduwung menapa ingkang dados kekarepan kula menika perkawisipun menapa. Nuwun sewu. Apa sebabe saben anggir Dipati Tunggul Wulung Inggih. arep netepi wajib sowan nang Demak caos upeti ana ing ngersane Sultan Trenggono. Inggih, Bapak. Kuwi tak pambeng mergo kabeh kuwi muspro. Kaya dening uyah kecemplung segara. Geng menapa panjenengan saged paring pangandika kados ngaten? Ya wae. Sapa Sultan Trenggono? Kuwi turune Sultan Patah. Leres. Sapa Patah? Kae Raden Kasan. Inggih. Sapa Raden Kasan? Putra Sang Prabu Brawijaya Majapahit. Boten lepat. Kuwi Kasan kuwi anak sing tuwa. Ora ngerti tresnane wong tuwa iki Kasan. Nalika nolakan Kasan Jawa, tenane Brawijaya kena apus dayane keluarga ing Palembang. Yen Kusen kuwi diutus wong tuane supaya sowan nang Majapahit ngaras padha. Ngaku yen dheweke putrane Prabu Brawijaya. Sawising kaparingan bumi ing terung timbul sowan satriya saka ing Palembang jenenge Kasan. Kuwi nek jenenge kena hapus daya to. Inggih. Rening Sang Prabu Brawijaya kuwi menungso kang digdaya Sekti Mandraguna welas asih marang Soma Samani Dumadi. Senajan Kasan kuwi ngaras padha ngaku yen Brawijaya kuwi sudarmane, pancen iya sing nyata rak Kasan ora Kusen. Inggih. Gedhe pali nirmane Sang Prabu Brawijaya, Raden Kasan kaparingan alas Bagawan. Sawise alas kababat dadi kutha. Diweni kutha Bintoro. Rening nang Bintoro iku kebak ing para wali, para sunan. Kasan diujujuki supaya nglungguhi ing Bintoro gelar Dipati Natapraja. Kaya ngono to. Inggih, inggih. Ana lelakon mbrontake Girindrawardhana saka Keling Kadiri perang de Majapahit lan Keling Kadiri. Beteng Majapahit jebol, Prabu Braja munggah ing Gunung Mahendra. Iki para wali, para sunan padha pinter-pinteran catur. Nek sunan wali ki apik ya. Menungsane sing doyan dhuwit. Seneng blendokke wetenge. Ya kuwi congol cumongol resane Dipati Natapraja. Majapahit dikemudi Girindrawardhana. Ana senopati saka Bintoro. Sunan Murya lan Jaka Gendhong. Timbul gedhe Bintoro Majapahit Girindrawardhana gugur. Kuwi karana Jaka Gendhong. Adipati Natapraja utusan supaya mboyong pusaka lan Bandadana kakuras ing Kadipaten Bintoro. Sunan Murya sendika ngayahi nguras Bandadana pusaka diboyong nang Bintoro. Ning kudus Jaka Gendhong bagiane mboyong Darawati. Kuwi Jaka Gendhong. Boyong numpak kereta ora disuwanke nyang Demak nanging papanke ana ing Kudus kuwi ceritane. Saiki nek wong tuane agama Buddha, anake kok agama Islam, kuwi jenenge anak sing duraka. Ngono to. Inggih.
Mongko penaruhan iki tak anggap anak. Bapake nang Bintara. Upama ora sowani pas yen dinakwa kadipaten kuwi bawa perintah nang Demak ora sowan pas. Mengko pancatamu nguri-nguri kabudaya ing Majapahit. Ora kabeh para laskar kabeh iki saka Majapahit. Aja nganti sowan. Dijojo yen perlu berani balik ke jan Majapahit kuwi. Sasamunipun kula mirengaken sedaya pangandikanipun Bapak Guru Walang Sungsang. Ya. Wiwit ngantos dumugi. Leres boten wonten lepatipun bangsa. Upama Prabeya kok cosing ngersani Pringgon. Apa ora prayoga kanggo mangun negara? Sisane diparingi kawula sing nanggang cingrangan. Kowe kuncara kanggo mangun negara ana ing Penaruhan. Jebles wewangunan Demak ben gumun wong Demak. Guru sampun dados gemblenging tekad kula. Sampun dados kaputusanipun kula atas nama pamrentahan Kadipaten Penaruhan. Wiwit sak menika Kabupaten Penaruhan wal saka pamrentahan Demak. Bupati Tunggolulung Nedya Balelo. Siasat kuwi kono kamu. Saka Demak. Ngaten. Aja nganti kawis ora aku tak delik nyang ndi wae. Ngaten. Iya iya. Iki. Sedhela. Suwe. Perkara iki bakal kaprungu saka ngarsane Sultan menika. Kaget wonten salebetipun manah dene Ndoronggung Prabu Semi Arsa rawuh wonten ing Kadipaten Penaruhan boten paring cecala rangkung. Dunipun Ndoronggung Prabu Semi namung tindak rangke napa kaprintah dening Kanjeng Sultan Trenggono. Mundi dawuh saking Kanjeng Sultan Trenggono. Ngantos kula tumeka wonten ing Penaruhan menika wonten dwi wigati ingkang sepisan. Kula menika kapang kali keluarga Penaruhan. Kados pundi pawartanipun Penaruhan? Pangestunipun Ndara tumenggung Prabu Semi keluarga ing Penaruhan sami bagas waras. Alhamdulillah wa syukurillah. Ingkang kaping kalih kula menika badhe nak kenging menapa panjenengan menika tigang pisoanan menika ngancik sekawat. Panjenengan boten kersa sowan menika dados penggalipun Kanjeng Sultan Trenggono Jedewau. Niterang bab menika. Anu nggih. Sawetawis kula rembugan kalih Sentana Praja Dewaning Kabupaten Penaruhan. Gumoling ing rembug wulu pametunipun Kadipaten Penaruhan kangge amemangun Kadipaten Penaruhan. Ya, Mbak. Menawi kados mekal mbok ijo panjenengan kersa sowan rembukan perkawis bondo donya kangge mangun Kabupaten Penaruhan. Menawi
Panjenenganipun kula mbalela saking Demak. Kanthi dasar mangun penaruhan Dika Balela. Nggih. Kanjeng Kipati Tugul. Ing kitab Salokantara wong Balela kuwi pidanane pati. Apa pas lan trep kalamun Dipati Tugul Wulung bakal kapidana pati. Apa raling Semarang kawula? Panjangkane manungsa niku ora kudu dijumpake marang isining wedo sing sampeyan sebut kuwi. Wong kuwi diwenengake mbudidaya ngunggahke derajate pangkate tinimbang penaruhan dadi bawaane wong Demak luwih becik mandiring pribadi. Kaya ngono. Sampun kula petung Prabeo ingkang bakal dumadi menawi penaruhan perang kali Demak Bintang. Ayo cocok kae. Hei, Tugul Wulung. Prabu Semi minangka duta pamungkas. Duta kuwi utusan pamungkas kudu bisa ngrampungi kari. Kalamun sliramu ora gelem sowan ning Demak, bakal tak lengser saka Gading Cana kowe. Tunggul Pati, Tunggul Sekti, Tunggul Yudo, para prajurit, rampet brokat timbul, tunggonen Prabu Semi.